Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Maha Idi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Nono Warnono kanthi ira-irahan wulan. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Sore ndungkap surup, srengenge wus gumlewang angslup swali ing cakrawala. Arsa rebah ngaso sawetara sawuse mubengake laku panguripan. Asung sasmita anak manungsa tumuju gilir gumantine rina lan wengi. Nyurasa urip lan panguripan kang nembe dipecaki. Urip kang mobah mosik nyokro manggilingan. Tumunten njumputi makna urip kang kebak goda rencana. Kaya kahanan kang disandang dening Citra Wulansari sing nembe mecaki pengangen sangisor kembang tabe buya ing taman kutha. Kedungkul dolanan gegodhongan kang ceblok katiup angin sore, banjur diremet-remet yayah nelakake isi atine kang goreh. Pralampita ati kang lagi kablenggu panandang, banjur nyoba mbirat kabeh pengangen mau kanthi mbuka layar gadget kang diseleh ing pangkon. Mung kepengin unjal napas nyuda dada kang kablebek. Duh kita kaya angin sore kang mbirat mendung gumantung ing dhuwur kutha Bojonegoro. Ora ngira yen wiwit mau ing sandinge ketekan kanca kang meneng-meneng wis lungguh jejer. Jenenge Sita Resmi, kanca nunggal jurusan ing kampus swasta tengah kutha cilik. Dina iki pancen wis disengaja nemoni kanca kenthele kuwi krana dina iki bolos kuliah. Sita Resmi pancen mitra kenthel kang banget pangerten. Sairing bungah susah ora mokal jer sekawit lungguh ing bangku sekolah dasar tekan perguruan tinggi tansah nunggal sekolahan. Malah ing SMP lan SMA nunggal kelas. Lumrah yen kekarune nalika kesandung masalah mesti genti-genten curhat, tembayatan ngluwari lan luru solusi kanggo ngawekani. Mesti perkara alang kang lagi kok pikir nglangut wulan. Sita Resmi omong alon. Wulan jomblak dadak noleh marang kanca ing sandinge. Aja banget-banget keli ing kahanan kang nembe kok prangguli wulan. Sumambunge Sita Resmi lirih. Ora gampang nanduki masalah sing nembe dak alami Sita. Kandhane Wulan sedih. Aku wis paham Wulan. Jalaran wis nate ngadepi dhewe masalah kang abot. Kepara luwih ruwet ketanding lelakon kang nembe kok rasakake. Tumanduke luruh. Njur manut panemumu apa sing kudu dak tindakake Sita? Mojar pitakon. Ya dilakoni wae kaya apa mestine. Aku percaya yen masalah iki cepet utawa suwe bakal nemokake solusi kanggo ngawekani.
pamrayogane Sita awe wangsulan. Pirembugan wigati sore iku gegayutan tumindak anae priya aran Alang Gumilang. Sumitra kekarone ing kampus, lanang saumuran sing nggawa makna khusus mungguing Citra Wulansari. Urusan tresno ana unen-unen, tuwe tresno iku jalaran saka kulino. Kadidine kanca kenthel Sita Resmi ora kari uga melu kesawaban masalah. Nadyan dheweke ora nglakoni, nanging minangka mitra raket dheweke ora bisa meneng wae. Pangrasane melu uleng, atine melu susah. Luwih-luwih lelakon asmara kekarone dheweke sing dadi mak comblang. Wis luwih saka 3 sasi Alang ora nate mlebu kuliah, malah tanpa aweh kabar apa-apa. Ora ana katrangan ya kene wis antara 3 wulan absen ora kuliah, kaya minggat diuntal bumi. Ndadekake Wulan lan Sita Resmi kebak tandha pitakon gembuleng. Kanggone Wulan kanyatan mau banget njejuwing batin. Witekno sasuwene iki wis kadung adreng nibakake pilihan tresno marang Alang Gumilang. Padha satraju demen lair batin, keplok nunggal tresno basa lan sastra, padha nunggal jurusan ing bangku kuliah. Keputusan antep anggone Setiar kang diangka bisa lestari tekan mangun sesomaan. Pancen ora ana kang sampurna jroning urip lan panguripan. Nadyan Wulan lan Alang wis urip ing era modern, mlebu jaman digital. Parondene rantaman crita asmarane isih kaya roman Siti Nurbaya. Kekarepan nedya mangun rumah tangga ora mulus kadya seja sekawit. Wong tuwa ora nyarujuki kanthi maneka pawadhan, sedya ngrengkuh lanang aran Alang ing sajroning keluarga antuk pepalang. Ngerti ya, keluarga kita iki biyen nganti saiki nengenake kahanan religius banget, njaga marwah pranatan masyarakat. Lingkungan kita ing masyarakat agamis. Ya kene kowe seneng grudak-gruduk karo wong sing dudu mukrim Wulan. Murina solikin bapake ing sawiji wengi, wektu Wulan mulih saka acara pagelaran seni ing kampuse. Wengi iku kampus ana acara panggung seni budaya sing diadani dening Senat. Ngepasi dheweke didapuk dadi panitia. Paripeksa mulih nganti lingsir wengi, mulihe dibonceng Alang enggo tekan omah sak ngarepe wong tuane. Ngapunten Bapak, wangsul telat acara nembe rampung. Kula ingkang kadapuk panitia kedah ngrampungaken maneka urusan. Wangsulane Wulan sinambi mlaku mbungkuk sawise suwe ngadeg ngejejer ngarep lawang. Durung kongsi resik awak, bapake gelis nimbali kanthi swara-swara nglungguhake dheweke ing ruang keluarga. Wulan yayah pesakitan kang nembe diintegrasi polisi. Ibu lan bapak wis tuwa Wulan. Kudune kowe luwih cedhak karo wong tuwa. Iku sing tak karepake saka anak ontang-anting kaya kowe. Pitutur dumeling. Inggih Bapak, ngestukaken nyuwun ngapunten. Wangsulan cekak. Kuliah sing tumemen, aja kluyuran, aja tumindak muspra tanpa guna.
Kue anak semata wayang panggonan bapak ibu nyampirake pengarep-arep. Banjur sopo cah lanang sing kok ajak runtang-runtung kae. Panlesi Solikin kanthi panyawang tajem. Rencang kuliah bapak, namine Alang. Suarane Wulan kanthi ndingkluk. Kadingaren kok rame-rame ana apa iki? Pitakone Maudhuah ibune ndadak metu saka kamar. Aku kuwatir bune, akhir-akhir iki Wulan kerep mulih tengah wengi. Wis ta Pak, aja didhawuh. Wulan wis dewasa, wis bisa jaga diri. Wulan meneng dingkluk ngrungokake, nglenggana yen bapake duwe karakter temperamental. Kosok belen kambi biyunge sing kebak welas asih. Nadyan sumelang lan amarai bapake ora kabeh bener, dheweke tetep kurmat lan ngestokake jer ridhone Gusti Allah iku gumantung ridho wong tuwa lelorone. Nglenggana wong tuane durung pirsa yen kegiatan aktivis kampus lan komunitas literasi akeh banget, satemah kepeksa mulih kewengen. Lamunane jugar nalika tangane Sita idep-idep nablek pundake. Sabar Wulan, percaya yen saben problem mesti ana solusine. Ukarane aweh panglipur. Iya Sita, sing gawe kuciwaku wong sing dak bela mati-matian ing sangarepe wong tuwaku kok jebul ngliwakake perjuanganku. Sawise wong tuaku paring restu kok malah dheweke ngilang sakarepe dhewe. Wulan curhat semu kuciwa. Ya iku sing garai aku melu ora nrimakake. Krasa yen Alang arogan, ora aweh motivasi, malah gawe sesambungan iki dadi ruwet. Sita resmi gigit-igit. Ora sengaja malam Minggu Wulan nyoba telepon Alang kang angel dihubungi. Kebeneran sakwuse wala-wali dicoba bisa sambung, suwalike telepon ana swara wangsulan. Apuranen aku Wulan, tembunge Alang saka sebrang mawa unjal ambekan. Kowe ning endi Alang? Wulan nyedhakake ponsel ngepet kupinge. Ing panggonan rahasia, lagi menenangkan diri kanggo sauntara wektu. Tega tenan kowe Alang, lunga tanpa pamit. Swara atos lan soro. Alang ing swaliking telepon suwe meneng ora kuwawa aweh wangsulan. Aku jiri yen kowe kelakon kaping pindho. Aku ngerti bapakmu ora ngidini sambungane awake dhewe. Pancen keprungu klis nanging iki nyata Wulan. Alang, apa kowe ora ngerti yen saksuwene iki aku wis berjuang mati-matian sak ngarepe wong tuaku, bareng saiki kekarune paring restu kowe malah mlayu ngilang. Panyaruwe Wulan cantas. Aku njaluk ngapura sing gedhe Wulan. Panjaluke memelas. Kowe egois. Wulan gelis nutup ponsel. Ambrol tangise kami sesegen. Rembulan purnama kang nembe katon swalike jendela ora kuwawa nyunarake kabagyan. Mendung telenging ati nyaput akasa jiwa. Wulan tangi saka peturon jumangka nuju meja belajar, nyekel pulpen, nulis puisi, nyuntak kabeh lelakon ing lembar kertas. Wala-wali eluh tumetes agawe mblebor larik-larik geguritan luwih saka 3 purnama. Wulan ora nate sesambungan maneh karo Alang kekasih. Alang tansah ngadoh saka panguripane. Pepisahan kang sangsaya suwe wimbuh krasa ngiris-iris ati.
torean tatu-tatu kang krasa perih tan kinira. Nganti panggung sastra ing kampus digelar, sesambungan asmara kekarone durung ana owah-owahan. Suprandene Wulan kudu total nggelar acara. Ngiras-ngirus jejer pegiat sastra kang uga kudu melu munggah panggung. Sawijining gelaran kang banget monumental kumbergahe maneh sastra kampus kang saksuwene iki didumuk mati suri. Malam sastra kampus ginelar tanpa pambengan. Jer persiapan wis suwe dirancang mateng, panggung cukup megah, antusiasme sastrawan lokal lan mahasiswa wis ngebaki ruang pagelaran. Atine Wulan kang kajuwing perih ora ngalangi melu munggah panggung. Rembulan tertusuk ilalang, candra kirana merah menyembul gairah. Luka berdarah-darah, tertusuk amarah. Candra kirana melangit membawa sajak pahit dengan selaksa jerit meratapi cintanya nan sakit. Candra kirana nan terang di langit sarat gemilang, sayang seribu sayang meradang tertusuk ilalang. Anggone maca puisi wengi kuwi banget kusuk dijiwai, ora krasa waspa tumetes deres nelesi pipi tumekeng angga. Pamirsa sangar panggung tumenga kami tenggengen ngayati diksi-diksi nunjem maras, swasana dadak tintrim pirawuh kentir ilining penjiwaane Wulan. Wengi iku meneng-meneng alang gumilang teka Lungguhburi, wolawali tangane sraweyan ngusap luh dumlewer. Wektu penonton bebarengan ngadeg aweh tepuk tangan, dumadaan dheweke mlayu munggah panggung nyedhaki Wulan nalika isih ngadeg ngejejer. Nalika arep ngranggeh tangan lan nedya ngruket, Wulan gelis mbrontak kegancangan mlayu bebarengan lampu panggung lan ruangan mati pet. Penonton semburat sinartan derit pating pilulung saka sela-selaing cendela ing jaba rembulan kawurian bleret wengi sangsaya dedet.